Oh, 100 pesos kaya po itong kapwa yung oh. Mm-hmm. For Fanafon to. Magpumuli ano salamatan. Yeah. If a man met... Si, yes, 100 pesos. Yo, ay kaya dito yung kape, na ay kaya dito mani. Di... Lama pisa po? Sugeng. Sugeng. Ya, siku. Ini saya punya sugeng. Ya, woy. Kakangnya Ferdi dong. Es telur klarik, Pak. Es telur ya. Ini mau tes, sakit tenanan. Lo, hal-hal serah enter. Dia benar nggak perkedel ya. Ini perkedel, ini selamatan nih, senati tugen. Nyabu ya? Ya, deh. Kan beleling gawe iya iya di bunder-bunder bunder-bunder terus di kepeng ke kok jadi goreng nih yo ikut jenis perketel ini emang di deplok itu iya kentang goreng, di deplok terus kayak praman goreng, kayak seledri, kayak mami blok, water paper, water paper itu merica ya? Merica ya merica. Pelan roti, oh ya roti, kayak indok. Dok kotok, dok kotok, ya. Dok mentah, main ngeplak. Oh, dok mentah. Enggak pecah nak digorengnya. Kita itu gampang ya? Bagian gampang. Nara proses nggak ingat untuk pecah itu nggak mau goreng asli. Itu ya. Yang kayak indok tau. Dan orang pecah jika indok itu? Ya, oh. Sama kok. Kamu kok digoreng ya? Tak. Ya. Video menenek goreng lalu saya aku ngicipi. Iya. Entok dong. Entok. Oke. Okay. Matur nuwun. Sing ngopo sih oh iki? Jangan iwak pitik. Kanggo kanggo kembengi. Iya. Selamatan. Ya gendoren. Iya. Film star tuh. Iwa gosong iki lho. Gosong kaya ora kaya nek kok. Eh gosong aja lho. Aja mlayu, aja mlayu lho. Tak ngene iki kan mantap. Go gosong. Di film kok malah lunga. Lah iki lho. Nganu, cek goreng iwa sauto iku. Sing di iki. Kene. Iki sedulurku to. Pono angku. Iku pitik goreng karo soto iki. Ya, mau me soto mana. Enak iki lho enak iki. Ya iku enak. Iki mau mangan. Ceker sing enak dhewe. Enak gulu. Ceker apa meneh iki? Dak sithik. Kami iki ora kanggo gendoran kok to. Oke, mangan dhewe. Tapi yo mewah. Oh, cewek rewan. Aku gak video ya rewang jenenge ya rewang lho. Kemalan delek ya.
Ika tak puter kene Jawa lho. Ayo. Men populer ning Jawa. Ini ku iku kudu spesial iku iki pite Jawa iku. Pite fur tapi nganu iki. Taruh suntuk. Cintu cendek. Oh iku pite panggang jenenge. Ya. Iki nak ingkung iki engko di godhog karo santen. Nah, ini ingkung iku bumbune apa wae? Ingkung iki bumbune padha wae tapi engko karo santen to ning godhog. Besone? Ya. Besar komputer dia untuk komputer. Ya. Iki mung sekondisi. Ya sekondisi ya. Jadi jangan tenis wiki ya. No. Akan false birth ya. What is the right photo? Here's the photo man. Ngucai apa sih mbak? Ngucai kimpul? Kalau pendem. Perekamot. Kok kayak ini? Iki lembutel piye iki? Lembutel piye iki? Oh, go kacu. Longi dong kan TikTok nak long. Iki sok tahun lagi pirine iki pirine. Saya sih ngarep harta puter ning Jawa. Oh gitu. Kalau kena petoro nek kene jeneng selamatan. Selamatan. Iki selamatan apa, Pak? Mbek wong matek. Wong matek. Nek dhewe kan ndek Jawa ngomongi ngono to wong matek. Ya matek, matek. Cek muri-uri kene sing muri-uri. Ya ya, heeh. Uri jengang sing ngene iki uri jengang.
Tak maksudnya berkat itu kudu digomule pun pangkene. Ne. Mulai pada mulai kau kena. Kami iway pangkene. Ne. Larat dilongi kau raison mutem. Sing wena pangkene. Ne. Larat dilongi raison mutem. Iya. Berpinter ya. Tinten ini bejone karo anak iki. Iya. Aku mbiyen yo ngono cek cilik. Ajem kula pae durung mulai iki. Oke loro. Oh, angel iki angel yang buntel iki. Pak repot iki pak ini. Wih, kita kok pitik siji iki. Apa separo iki? Squat. Pitik kodi. Wis sampe Mas kok wis dibuntel iki. Iya, wis. Peni non. Kok wis dibuntel? Buntel kok orangnya. Oh, kosong kok. Turune isine. Turune isine ya, iso seko isine. Kaum-kaum e kon iku. Kaum e forker to. Iya, aku dadi pau dari kaum gitu. Ya besok. Besok. Kene kono berkate undu-unduan ora iso muntel. Iya. Yo telepon yo klasik. Lah dulu. Ini tuh berk entar ya. Ora kok kayak nih Nino. Ora pik pecet ya, nutup. Mana deh? Mau reklaim paket ya? Berk entar. Aku orang kain paket ya. Orang yang nutup itu, orang yang nutup lah dulu. Intan juga dia nutup. Orang yang nutup. Orang yang nutup. Halo. Overload. No, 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 no,